Wilujeng siang wilujeng hak laras alugi wilujeng kerabat sugatan ing sampun kacumawisaken kanthi eco lan sekeco alugi kanthi merdika. Aku bingung milih endi bocah ora sarwa edipeni siji Bayu siji Adi yen kon milih aku milih adine bocah ora padha ayune yen sinahawang sarwa yang semake nanging ya ana bedane yen kon milih aku milih adine. Tuku jagung ning pasar legi aku bingung pilih sing endi kebacut mlebu ning ati tuku kayu ning pasar gedhe sing ayu adine sing manis mbayune
Ayu lan Bagus adine sareng Lestari nembe kala katuraken. Ugi tansah mugi tansah dados kepanglipun satawis kanca para katang tamu dinanggung dumateng pamenggugati Bapak Suyat Sutomo